Assalamualaikum cah, piye kabar dino iki? Lah, iki aku duwe cerita cah selama pas nek nggone rumah sakit. Dadi iki aku posting iki ya asine telat cah. Iki asine video sing hari ke-8 di mana pas aku nunggoni ibuku nek rumah sakit. Nah, lah, alhamdulillah cah, aku untuk garapan jersey saka PT Iwak sing nek nggone daerah Jakenan. Lah nek nggone kene cah iki kondisine ibuku saat iki lagi do ditunggoni karo adik-adikku. Kondisine ibuku iki alhamdulillah ya rada membaik ning saat iki durung sadar cah. Lah iki aku pengen ngedohno kontenku pas waktu perjalanan menuju nek lokasi. Lah iki posisi videone wis nek lokasi cah, kondisine mendung dedet. Lah nek gone kene iki aku duwe plot twist kanggo sapa wae sing nek ndelok video iki. Dadi rumatono wong tuamu cah ya. Nek wong tuamu mbok rumati ngasih ikhlas, engko insyaallah masalah rezekiku bakal mengalir terus menerus cah. Dan insyaallah iku mesti lan dadi barokah. Lah nek nggone kene iso mbok nggo pelajaran cah ya. Nek nggone kene iki aja didelok saka sawangane, tapi didelok saka prosese. Ya kabeh-kabeh nek diniati kanthi ikhlas, insyaallah Gusti Allah iku bakal ngeweki pewalesan sing sangat luar biasa. Mergo Gusti Allah iku Maha Kaya, Maha Adil lan Maha segala-galanya. Dadi nek ngene kene tak dongakno kabeh-kabeh do diwehi seger kewarasan, rejeki melimpah, aman, selamat, lancar lan barokah. Jadi nek gone kene aku mengucapke matur suwun wis go gelem ndelok videoku. Aja lali di-follow ya lur. I love you kabeh kanggo koncoku. Muah.